komen iki kok malah tak komen. Ya ngene bringe ra kanggo aku ya gelem. Pekerja tanpa jasa. Lah nguri arek kok cer ngono ta? Iya, Bos. Ya Allah. Dicar ngene. Mau kendor andi yang yo, apa cara andi lawan yang jangan? Burung layar, bos. Jangan lupa subscribe dan like teman ya teman-teman. Encer. Encer, enaknya encer. Kuburi rencananya kok cerkok kanu kepada kiki. Saya minggu kan mau dilihat coba, seger kipai waktu saya. Kepo kok aja. Ini guri nek pirah kiring ya kuat. Bilang sing jauh sing arep sing nak sementara di kitar. Iya. Sini, Bang. Kepura sandangmu iki engko. Halo. Eta kok dirasine nyandak jengkol iki lho. Ayo berjak-berjak. Wis ora apa nek ngono iki? Ayo bentar. Nah, apa? Dadang dewe sih, dadang dul. Ora ditandangi sak keluarga wae dadi lho. Ora ngidul banget kok iki sak kilmu. Dadine ora tau mangan sekolahan iki. Bohong. Ora tau mangan sekolahan. Ora, om mangan metu lho. Ambrol iki. Tuh gawe kopi rasa suwe-suwe. Lah gare. Iki tim komportator saus. Komportator. Iki tengah. Tengah kudu. Ya cak ku enak cak ku tengah. Ora tenang pikirmu kuwi sing nyawang bakul sing ngincak. Sing idak kuwi kok. Lah sik dedam kok gek ae helpen 10-10. Lah iya, Pak. Fake wet kuwi. Ah, iki preng pokotan barang kok. Eh, terus sang. Kemasan di? Yo nggahno kuwi ngene aku tak kok. Wis mau rampek ora masang-masang kok. Lah aku janji dikeki gede ada tetet tinggal, ada tetet tinggal. Kaya opo iki tak? Anggaran. Anggaran negara. Yo nek tonggo dewan iki cair, nek ora cair. Warga masyarakat ki tidak seperti yang kita bayangkan kepinginnya bangun udele dhewe kok waduke dhewe jadi ini ra kepengin bangun lingkungan bahaya ki bos lingkungan dibangun ngandeng kabeh. Ora tak foto kan kok bapak memori cair kono dipoto loh.
di kayak film ini weh rampung. Di film nek aku foto ki apa foto berarti dihapus. Nek film mlebu YouTube anggere wong nonton wong sak Indonesia lah iki tukange. Wah, kok ngendi Mbah kuwi Mbah? Aku pesen tukang Mbah ana wae. Weh. Iki tukang maido apa tukang gembretek. Dedak no. Orang ngomong no. Suwon sana. Kayak juga onteling go sore. Siap, Mbak. Cek kuwi onteling nang aku. Wis kurang kae bengi lho tuk ngetoki jam piro? Jam 12:30 bengi kok sragen. Iya. Tak kira sesok ngono tiba buang ilah jadi dikirim ni, non? Kawan, nak kawan Mikul? Wah, enak aku kok takkan Mikul kan? Ditandangi wong papat tak sak keluarga tok ya. Lha kuwi ki mah juragane tuwek mah artine ndi kae? Kayu. Kuwi mek kayu harga nggo apa? Sing kepasek nang Karang Pandan Bapak Inu. Anak Bapak Inu. Wah, kuwi wis putu-putu iki kaya ngono Sontoloyo tenan kok iki. Ngene ngono putu. Mangangeni. Gane Mbah, Pak Inuk ki omonge ra mendem ini mangangeni kok. Kowe kuwi kok. Ora mendem nanging ngangeni. Lah ngono ngangeni. Potong meh. Iya, potong meh. Karem kok ukur karem ora karem motong sak seneng mung kepeda karen gedunge iki kok. Tekan dhuwur. Alhamdulillah. Aduh, kang iso arane wani ngeyel wani muneni sik kok. Tak dhuwi muneni. Iya, ana wong tukang ki berhak kok. Kalau-kalau menang. Lah iya. Wong labure ning ngadek tangane lho, kon ngelungne kuline. Jenenge anu tukang apa, Mbak? Tukang deligi. Tukang dancuk. Anak yowet no, wani masjid. Wah, mau ira di ancuk. Ya Allah, lah kabeh yo arep salat yo tetep krungu to. Oh, yep. Anu, heeh, ya yo. Anu lo ya yo aku ngono kuwi. Ya sini lho, Pak. Ana nak. Aku ndanduk ki ora wisuan kok kuwi iki. Ndanduk kan ndu wisuan. Ada api ki makan udah kita ngitu kan. Nggone mung ngombe Mbak gak sampe petakilan. Iya. Wah, petakilan. Coba kata lho, lah kan medeni gigi-gigi lho. Wah, aku munggah ger, kok nyalan ketel. Wis kon dodok-dodok kok kae. Ora kok kerek. Tak kerek padahal. Ning ngeting ngisor ki. Memeng. Ngawur iki. Apa pakmu? Apa pakmu? Tak kira nyeluk. Lek sih ya.
Pak Sugidi, weh yo ngono ya. Pak Sugidi. Weh iki wong loro kok duwe Pak Undi Mbok kuwi anak yatim piatu. Jenenge Pak kakang ngamu iki tok. Kabeh sisan timbang kok dalem-dalem iki. Ini rapatnya meyakinkan. Kopi ini gara kopi syarat loh ini. Loh, lagi gara wedang putih, daya aura-uri kopi, ini yang penting mabuk kopi kok ini. Mare kembung masih kopi ini. Masa udah banyak kopi aura-aura. Siapa nih?